Assalamualaikum sedulur. Prige kabare? Semoga pada sehat kabeh ya. Amin. Sedulur paman wis pada madang urung ya? Nah, urung ya kakean pada mrene. Iki paman ngarep masak spesial gulai daging kambing. Siki lanjut gawe bumbune, lur. Pertama, kunire dirajang-rajang ben gampang arep ngulek, lur. Terus kepindhone tumbar karo mricane diulek ndang nganti lembut, lur. Bumbu kikis sing wis digawe guli dioseng, lur. Aja klalen jahe, laos, serai sing wis digeprek ndang dicemplungna, ditambahi salam godhong jeruk. Nek bumbune wis mateng, wis ambune wis wangi, guli iwake njuk dicemplungna, lur. Dicemplungna kabeh, diudek-udek, dioseng, terus dibanyoni, lur. Nek wis umep, guli diseasoning, lur. Ana uyah 2 sendok teh, gula pasir 2 sendok teh, kaldu jamur setengah sendok, kaldu ayam setengah sendok, penyedap rasa setengah sendok. Terus kiye nang kene paman nganggo bubuk kayu manis, jinten, kapulaga, PK. Paman nang kene nganggo sing wis dadi bubuk ya, lur, ben supayane nyampur nang kuah ben ambune luwih sedep. Terus aja klalen santene dicemplungna ben supayane luwih luget, luwih kentel, tur rasane luwih gurih, lur. Matur nuwun kanggo sekabehane sing wis pada nonton videone paman.